Pakku mau jenenge sapa? Raden Mukidi. Mukidi ndasmu kuwi. Pakku jenenge sapa? Raden Mukidi. Mukidi ndasmu kuwi. Kowe ngapusi karo aku. Wanodya Yutama ngambar arum mengkusuma jimating tilam sari liringmu pandam kamarutan satemah pinter marawasa jroning kayun garwanipun Kakang Yayi Bathari Dresanala sewu mulya sing ndak rasa sewu marem sing ndak gegem mung sira paraningsih kedunging katresnan papaning sumindhi rasa wuyung ingkang handlikung sanadyan geni bisa pisah kelawan panase segara pisah kelawan gisike gula pisah kelawan manise nanging tangeh lamun Arjuna pisah kelawan mustikaning jantung ya kuwi jeneng sira Yayi Bathari Dresanala saya-saya bareng sira Yayi wis ngandhut wijining pun Kakang yekti mimbuhi kabagyan prasasat kejugrukan Wukir Sari kablabaran Samudra Madu. Aduh Pangeran Arjuna ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene semanten katresnan paduka dumateng kula saha wiji ingkang kula kandhut Pangeran kula nyuwun pangestu mugi-mugi lairing jabang bayi benjang sembodo netepi dumateng kekudangan Yayi Dresanala ndak rewangi cegah dahar kelawan guling ndak surung pandonga suci ing pamrih lek ing jabang bayi besok
Wilujeng Niskala satemah dadi putra ingkang darbi budi luhur sarta dadi srana kamulyanipun Kakang lan Siadi sumrambahe katentremaning jagat saisine Dresanala. Dan sembah niring ulun kapurba kapurba risang murbengrat sahanane kang dian kanang sing kasih berkenjang Pak Pong Warudayong selirih buntuti acel kater. Inggih Yayat Yayi Guru mboten kirang sekeca anggen kula sowan salam taklim kula katur di. Nun inggih Kakang Burawalan anggen kula mundi. Batari permuni diprayogakne anggon musowan. Kawula ninggih Bukulun sembah pangabekti kula mawantu-wantu konjo sangati Bukulun. Yo ndak tampa gawe bombong ing rasa. Putra ulun nggih Bathara Brama. Kawula nuwun wonten timbalan kang adhawuh. Rama Pukulun namiji dhumateng ingkang putra langkung rumiyin kalilan kula ngaturaken sembah pangabekti.
kunjuk wonten sahandhap padha paduka Rama Pukulun. Ya Brama ndak tampa gawe bombong ing rasa. Kalilan ingkang putra Argadahana cumadong dawuh paduka keparing miji dumateng kula baya wigatos sing karsa. Kalilan ingkang putra ngangklungaken jangga nilingaken karna nyadong rumentaing sabda tama paduka Rama Pukulun Sang Hyang Jagat Pratingkah Bathara Brama. Yektine jeneng kita mestine wis uninga lamun tori palungguhan iki Kahyangan Suralaya. Nedenge ketaman Prahara utawa nedeng ketaman goro-goro ingkang kagiri-giri nganti poyang payingan solaing para Hapsara lan Hapsari. Bareng tinaliti kanthi permati diitung nganti genep disaring kongsi lembut. Timbule prahara iki merga keluputane makhluk becik menungsa munggahe para dewa ingkang wani cumantaka nrajang pepakem utawa waler ingkang sinebut judu tali wangsa. Judu tegese pepacangane priya klawan wanita, tali tegese pangiket, wangsa tegese golongan. Mongko wis cetha pratela lamun to Hapsara menuju judune Hapsari, satriya klawan putri, Bambang klawan Endang, Raseksa klawan Raseksi. Ya merga bebrayane menungsa klawan widodari, yektine iki ingkang dadi wiji utawa dadi sumbere prahara ingkang nimbrung kahyangan. Ora ana liya kejaba ingkang nimbrung ana ing Suralaya. Aduh, Rama Pukulun kalilan matur sisip nyuwun ing samudra pangaksami. Menawi glejah lelampahan ingkang sampun kawuri, nalika kahyangan menika dipun serang dening Prabu Nagatatsaka. Satemah para dewa mboten wonten ingkang mangga puliya, satemah dewa Nyraya wujudipun jago nenggih pun Arjuna. Saksampunipun Arjuna kelampahan nyirnakaken Prabu Nagatatsaka awit saking agenging lelabuhan lajeng paduka palakramaken kaliyan anak kula pun Dresanala satemah bebrayan ngantos ripalungguhan samangke. Mongko dinten menika anggenipun emah-emah nenggihipun Janaka kaliyan Dresanala sampun pikantuk sih nugraning Gusti. Anak kula Dresanala sampun ngrebini sampun bobot andungkap Sabta Candra utawi 7 sasi. Menapa kinten-kinten anak kula kekalih menika nggadahi dosa sarta kalepatan Pukulun? Ya. Yektine pancen ulun biyen uga ndodho marang kleru. Mula lamun ta dewa wis ngrumangsani klawan lupute prayogane enggal ndandani pakarti supaya prahara iki ora saya ngombro-ombro. Mula kang mangkono Brama ora ana dalan ingkang kudu tinempuh kanggo srana sireping gara-gara iki kejaba bebrayane Arjuna klawan Dresanala kudu dipegatake. Rama Pukulun jimbat sesembahan kula. Menawi kula saged nampi nanging mangke kados pundi kawontenanipun Arjuna kaliyan Dresanala menawi nedeng-nedengipun pepasihan kok malah badhe dipun pisahaken. Menika mujudaken lelampahan ingkang boten enteng Pukulun. Mula kang mangkono kala mangsane dewa kuwi kepengkok lelakon loro sing padha abote. Ya kuwi antarane katresnan klawan kewajiban. Lan jeneng kita kudu bisa milah sarta milih ngendi kudu nindakake kewajiban neng ngendi kudu ngempakake katresnan. Monggo Kang Kusrana sireping ruhara iki ora ana dalan kang tinempuh kejaba. Jeneng kita ngurbanake bebrayane putra kita ya kuwi Sidresanala klawan Arjuna. Ewa semono para dewa ora bakal kejem sakwise mengko Arjuna wis pegatan klawan Dresanala bakale ana priya sing saguh ngayomi Dresanala lan uga putra kang kinandhut
ora ana liya kejaba putra ulun ya kuwi Prabu Dewasraning Tunggul Malaya Brama. Menapa mboten wonten cara sanes kangge srana anyirep dumateng prahara kejawi ngurbanaken katresnanipun anak kula. Kula sagah minangka wakilipun menawi kedah nampi pidana, kedah nampi bebentu. Watonipun anak kula kekalih menika mboten dipun pegataken. Bathara Brama, iki wis dadi kaputusane Sang Hyang Jagat Pratingkah. Lamun to jeneng kita ora gelem nampa kanyatan iki ora gelem megatake katresnane putramu, tegese jeneng kita mau mikolehake diri pribadi lan keluarga, nyiwakake marang kebutuhane bebrayan agung. Kowe kepengin ngrasake mulya wibawa sak keluargamu ning kowe tega mentala nyawang rusake kahyangan ngono apa piye? Nadyanto ingkang ngraka ing suduk pangudal-udal mboten kajawil. Kepeksa kula sumalonong matur nilar ing tata krami. Nun inggih kados pundi Kakang Gunarsi Narada? Nuwun sewu Adi. Kula kok rumaos bab ingkang paduka putusaken menika cetha lamun to ganjel lan ganjil. Ing atasipun bebrayanipun Arjuna kaliyan Dresanala menika atut runtut reruntungan tur nedeng-nedengipun pepasihan. Ingkang loro-loro nikala wau sampun pikantuk wujudipun nugraning Gusti ingkang awujud katresnan sejati. Parandene kok badhe dipun pisahaken, badhe dipun pegataken. Menika bab ingkang boten tinemu nalar. Kula saged anggerba, kula saged anyakra bawa menika Satari Dresanala. Borong anggenipun mastani Kakang Narada. Jernyatanipun banger bacin abang ijo butek bening ing mapan wonten ing kahyangan menika wonten purba wasesa ulun. Ning kula dados kamutua menika kewajiban kula ngemutaken dumateng paduka menawi klentu. Ngibaratipun nuwun sewu, kreta jaran sak kusire. Paduka menika kusiripun, kula menika kreta lan jaranipun. Inggih kedahipun menawi jengandika dados kreta lan jaran. Kedahipun manut kalian kusiripun. Menawi jaran kewan manut, gandeng kula menika dewa nggih meksa mikir langkung rumiyin. Yen karo kusire didak dalan mambah ning dalan sing lempeng lan alus, mesti kula badhe nderekne yen nganti cemplungne teng jurang, kula mboten purun Yayi. Kakang Narada, punapi? Kula kalian paduka menika ngibaratipun keris kalian rangkanipun. Leres. Paduka kerisipun kula rangkanipun. Kenging menapa menika wonten keris ing badhe mlebet wonten ing rangka kok rangkanipun mboten purun. Merga kerise bengkong. Keris niku yen bengkong dilebokke teng rangka, rangkane ingkang badhe kesakitan Yayi. Mila kula mboten saged nampi. Menawi Kakang Narada mboten kepareng dhahar atur kula. Manglereng kemawon saking golongane para dewa. Lah iki sing tak anteni. Alah, berkenjang Pak Pong Warudaya. Mesti ngoten niku. Anggere rembakan, anggere bantah. Entek-entekane mung panguwasa kinarya gada. Mesti bakal ngancam ngincim areng nglereni beringipun kula nilaraken Kahyangan Suralaya, kula tak matur sekedhik kemawon. Bilih teng jagat teng Suralaya menika wonten hukum ingkang cacahipun 4.
Ingkang sepisan menika hukum kodrat, angka 2 hukum adat, angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya, dene ingkang angka 4 menika hukum karma utawi hukum dharma. Hukum kodrat menika saged dipun wiradati contonipun. Metu saka omah jam 12 awan, mongko srengenge ngentang-entang panase. Wong metu saka omah mesti sumuk, mesti kepanasen. Ning waton gelem nganggo payung, nganggo caping ora bakal kepanasen. Menika tandha lamun to hukum kodrat saged dipun wiradati. Angka 2 nenggih hukum adat. Upaminipun wonten salah satunggiling desa ngawontenaken bersih dusun utawi sedekah bumi, adatipun mesti mujuti ingkung kebo kinarya sesaji. Ning gandeng regan menika saya larang, pajeke saya dhuwur, mila para warga kala wau mboten saged tumbas kebo. Ning menika saged dipun sranani ora kudu ingkung kebo tenan. Ning tuntut gedang menika disikili papat saka pring, diweni sungu saka pring. Niku wis muni kebo, danyange ya wis ora protes. Ning ingkang angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya niku saya gampang dipun wiradati, saya gampang dipun sranani. Saya hukum Kahyangan Suralaya menika hukume hukum lading. Lading niku yen munggah kethul, yen mudhun niku landhep. Mula nadyan mapan ana ing dhuwur duwe keluputan wani grogoti nyolong bondo negara. Ning gandeng mapane ana dhuwur sugih dhuwit, duwe pangkat, pinter omong, mboten badhe kejamah dening hukum. Ning lading niku yen mudhun landhep, tegese hukum mung nggih nyiksa karo rasane wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik san yayi. Hukum karma utawi hukum dharma menika hukuming tumindak. Sapa nandur bakal ngunduh, utang bakal nyaur, ndandake bakal ngenggo. Menawi wonten karma ingkang tumama tunggak waru narada ra melu-melu. Paduka menika tetungguling para dewa. Mila kedah kagungan kawibawan ingkang agung kudu diwedeni karo para dewa. Kengatasipun wonten dewa kempong pira jambul wanen, nenggipun Bathara Narada parandene dinggo kemawon diopeni kemawon. Kaya mboten wonten dewa sing enom-enom, dewa sing cakrak-cakrak, dewa sing gagah-gagah. Wong dewa pikun kemawon diopeni lho. Ingkang rinten lho dalu tansah nyenyungah dumateng penggalih Paduka Pukulun. Kula kandhang kula rumaja menawi Narada kedah dipun lereni saking golonganing para dewa. Menika mboten patut, mboten trep wong dewa cebol. Parandene ngendel-ngendelke ucape kaya bisa njara langit kados mekaten. Merga ana paribasan. Cangkemmu omong apa? Apa rumangsamu aku wis teka Bangjo Guyangan apa piye? Kowe ngelokke aku lamun to aku dewa kempong pirot, dewa cebol, apa raimu ki bejaji napa piye? Apa rumangsane ki ayu-ayune widodari? Kowe ngilu kowe? Ngilu kowe sawangen raimu ki gilani kaya ngono. Parandene ngenyek karo Narada sak geleme dhewe. Ora ngilu karo githoke. Wah. Diapure kaya begenggek ngendel-ngendelke. Kulon kula diperlokaken nista kados mekaten parandene kok Paduka namung kendelan kemawon mboten bilani dumateng kula pun durga menika kados pundi to Pukulun. Nyatane kowe nglakoni ngono apa ora Durga? Batu-batu nggih Pukulun. Ya wis. Kenyatanipun ngibarati panganan mboten kula dol dhateng sinten-sinten namung mligi dumateng Paduka Sang Adi Pukulun. Ya wis dilakoni wae kanthi ikhlas. Sing baku ripalungguhan iki ora ana kang njlimpeti. Kakang Narada wis sumisih. Tegese ora ana klilit mungguing netra anggene nata supaya putramu Dewa Serani bisa malakrama kelawan Dresanala. Inggih Pukulun. Dresanala. Penting langit suap-suap katon lereke tangi alen. Oh, sabarang katulu
Dresanala ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk sandhap padha paduka Rama Pukulun. Om ilah ing awit namastu namasidam sekaring bawana langgeng iya Dresanala. Ndak tampa gawe bombong ing rasa pangestulun bae ditampani. Kawula ninggih Purawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Semanten ugi kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap padha paduka Rama Pukulun. Iya Permadi Arjuna ndak tampa pangestune pun Rama wae maragake tampanana. Kawula ninggih Purawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Rama Pukulun kagiat sotaning manah kula paduka rawuh wonten ing Taman Sari Argadahana mriki menawi wonten bab ingkang badhe kadhawaken kalilan ingkang putra ngangklungaken jangga nilingaken karna Rama Pukulun. Sadurunge pun Rama mundhut pangaksama dening ganggu kamardikanmu ingkang nembe karonsih ana sajroning Taman Sari Argadahana kene. Yektine ya saka gedhene pangeman lan uga rasa tresnane wong tuwa marang putra. Yektine pun Rama mung kepengin lan kumacelu ngerti nganti ripalungguhan iki kepiye kabare anggenmu bebrayan. Dresanala nganti ripalungguhan iki apa isih ngrembaka lan krembuyung katresnanmu marang garwamu Raden Arjuna? Nuningkih Rama Pukulun. Lumahing jagat kurping langit boten wonten priya ingkang ngrengga saklebeting sanubari. Kejawi namung Raden Arjuna. Kula sumpah kula sampun prasetya ngantos kukuting jaman mboten namung mapan wonten kahyuangan nanging ngantos kelanggengan kula badhe umiring dumateng Pangeran Janaka. Syukur bagi sewiyen pancen kaya mangkono Arjuna. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh. Apa isih ngrembaka gedhene katresnanmu marang Dresanala? Aduh, Rama Pukulun. Menawi kirang pitados kalian kasetyaning manah kula monggo kula aturi bengkah dada kula. Mendhet jantung kula ingkang ngrengga saklebeting jejantung inggih namung mustikaning nala. Mutiaraning gesang kula nenggihipun Yayi Bathari Dresanala. Arjuna wonten dawuh. Jeneng sira kuwi ditandur ana ing alam padang dening Gusti ingkang nyipta jagat pinaringan wujute jejibahan dadi apa? Nguningkih awon tanpa rupi kula kadhapuk mongko dados satriya. Satriya kuwi kewajibane piye? Satriya menika tumindak lan makarti memayu hayuning jagat kanthi sepi pamrih rame ing gawe ngiwakaken dumateng kabetanipun pribadi lan keluarga nengenaken dumateng kabetanipun bebrayan agung. Apa ucapmu iki kena tak gondeli? Saged merga piye? Karana satriya menika hambekipun kedah. Yen pancen manut kandhamu sing jenenge satriya iki kudu ngiwakake keperluane pribadi lan keluarga nengenake kebutuhane bebrayan agung. Ning yogene wis pirang-pirang sasi jeneng sira katrem jenjem mapan ana kahyuangan Argadahana. Rina wengi mung tansah sumandhing kelawan garwamu ya kuwi Dresanala. Mongko wis cetha ngeglo tanpa warana lamun to jeneng kita kuwi satriya Madukara ing negara Ngamarta sing duwe kewajiban rumeksa marang hayune para kawula sak negara. Yen kowe ripalungguhan iki mung jenjem mapan ana kahyuangan sumandhing karo bojo, ngrasake nikmatmu pangat sing kaya ngene, banjur babar pisan ora kumlawe tanganmu anggenmu ngayomi sagung para kawilodan.
Mestinipun paduka pirsa bilih Ripalungguhan samangke kula nedeng bobot 7 candra. Menawi ngantos anak kula mbenjang lair tanpa tinenggan dening ramanipun, tartamtu badhe ajur mumur ing dados manah kula pukulun. Dresanala ki tak kandhani. Dina iki kahyangan gonjang, kahyangan geger. Bareng tinaliti manut dawuh pangandikane Pukulun Sang Hyang Girinata, merga disebabake bebrayane menungsa kelawan widodari Arjuna kelawan Dresanala. Mula kanggo srana nyirep dahuru ingkang limputi ana kahyangan, ora ana dalan sing kudu tinempuh. Katresnanmu kelawan Janaka kudu dipisahake, kowe kudu pegatan. Oh. Menawi kula pejah tartamtu anak ingkang wonten ing weteng kula ugi badhe tumut mati. Kula nyuwun kawicaksanan Kanjeng Rama. Yektine tanpa beda kelawan jeneng kita rasaku ya abot. Ning ngendi wae sing jenenge wong tuwa kuwi mesti kepengin ngerti karo anak putune mulya wibawa uripe tentrem. Ning sepira ta kekuatane wong tuamu si Brahma iki. Mula kowe sing pinter gawe mareming rasa merga yen kowe gelem kurban tumrap lelakon iki dadi srana tentreme kahyangan Suralaya. Lan kowe aja kuwatir, kowe aja sumelang rasamu. Saklungane bojomu Arjuna bakal ana piyayi sing saguh ngayomi lan ngopeni kelawan anakmu. Tur panjenengane dudu wong saudon saurupan Narendra Agung saka Tunggul Malaya, putrane Rama Pukulun Giripati, ya kuwi Prabu Dewasrani sing bakal malakrama sliramu. Mboten. Kula mboten saged nampi. Oh. Nala. Tresna nala. Manupayana. Mboten. Banget. Tresna. No, mandeka. Kowe malah babaran. Kowe malah nglarake Dresanala. Anakmu lanang ganteng gedhe pangaribawane kaya ngene. Wonten dawuh Sang Bathari Permuni, sing ndak gendong kuwi sapa? Nun inggih menika putu kula. Atur wuninga bilih Dresanala sampun babaran, sampun lairan mijil jalu. Lah Ripalungguhan iki Dresanala mapan ana ngendi? Nembe semaput mapan wonten ing Patenggan Dewasrani wonten dawuh. Mumpung Ripalungguhan iki Dresanala ora eling Purwadaksina, gendongen bobongen gon mulih ning Tunggul Malaya. Laken dawuh.
kula mboten kawratan menawi anak kula kaboyong wonten ing Tunggul Malaya. Ning lajeng putu kula menika kados pundi menika taksih Bayabang yang betaken katresnanipun ibu. Kowe aja wasu melangkang dadi rasamu. Tetep bakal ndak cedhakake kelawan mboke. Mula Kang mangkono bayi kuwi gonrene tak gendonge mengko men diglomentah karo Dewa Serani kelawan Dresanala. Mula endi tak jaluk putumu kene Brama? Monggo Batari. Alukon lagu ning lekas lukita lino jeng kidung yen gedhe bakal mangan karo aku dhewe. Mula Kang mangkono sing gedhe pangapuramu Jabang Bayi. Swargamu mapan ning Kawah Candra Dimuka Jabang Bayi. Kelakuane para dewa lan widodari kahyangan. Ran duwe rasa pangrasa ing ngatasi Jabang Bayi Abang sing tanpa dosa karo Durga dicemplungke ana madyaning Candra Dimuka. Tujune kok konangan karo kami tuaning dewa. Kami tuwa iki pancen rekoso gaweane Rena-rena gaweane abot dikongkon karo lurah ning bengkoke ning padolan terus iki kami tuwa. Muga-muga isih jinangkung dening Hyang Agung. Coba golekane tak entase Jabang Bayi mau. Aku iki apa? Aku iki sapa lan aku kudu kepiye? Walah dalah. Bola bali putrane satriya pepethingan. Dicemplungake ana madyaning Kawah Candra Dimuka sing kondange panase kegila-gila, ora mati parandene malah saya sepi, ora sirna parandene malah dadi dewasa.
Kulup. Jeneng kita kuwi titah. Jeneng kita kuwi menungsa cinipta dening Gusti ingkang akarya jagat lantarane ya kuwi bapa kelawan biyung. Bapa ingkang ngukir jiwa raga, biyung ingkang dadi lantaraning dumadi. Dene jejiban utawa kewajiban kita ana ing marcapada ya kuwi sepisan manembah kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Angka 2 sungkem kelawan Rama ibumu, angka 3 bekti kelawan gurumu. Dene sak banjure kudu melu rumeksa rahayu lan tentreme jagat sak isine. Oh ngono. Ya. Lah banjur jenengku sapa? Ilange jenang dadiya jeneng. Gandeng jeneng kita mau digodhog ana wisa-wisaning geni ing candra dimuka. Muga mandi sing dadi ucapku, jeneng kita ndak paringi senjata nama utawa tak paringi jeneng Bambang Wisanggeni. Jenengku Bambang Wisanggeni. Ya. Ora kok tambahi apa sing rada dawa. Tak tambahi Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Muga mandi sabdaku besok lamun ta kowe sunat utawa supit, muga-muga ditanggapake dalang sing gandengke sak donya, baguse sak donya tanpa ana cacate, ya. Oh ngono. Ya. Lah kowe iki sapa kek? Ing atase ana menungsa tek dapure kaya ceret. Ulun iki dewa. Ulun iki dewa pati ing para dewa mbiyen. Dene bebise ulun Sang Hyang Narada ya Resi Kaneka Putra. Oh, Sang Hyang Narada. Ya, pernahe aku mbahmu ngono. Oh iya. Gandeng panjenengamu paring dawuh lamun to aku duwe kewajiban bekti marang Rama lan Ibu. Pripalungguhan iki mara gage jlentrehna tuduhna bapakku ki sapa, mbokku ki sapa. Yen jeneng kita pengen ngerti pakmu sapa, mbokmu sapa, kowe madhep mrana. Madhep rene. Ya. Terus sawangen kae. Ana dewa papat sing ngedhep meja cendhek. Dewa papat ngedhep meja cendhek kae lagi ngopo? Kae lagi domino. Dewa ki nggone kawaskitan, mula kae temonana takonana, pakmu jenenge sapa? Yen nganti ora ngerti, hantem ana raine. Ngantem iki piye, Kak? Ngantem ki tangane dikepelke ngene iki, banjur disampluke nggen bathuk dies ngono. Ning sak banter-bantere, sak seru-serune. Banter. Oh, ngene. Ya ning kono aja ning dewa, ngawur ora. Karo mbahe nek celandakan kaya mangkono. Gage. Nyuwun pangestu ya kek ya aja kuwatir. Wis to, percaya wae wong becik bakal ketitik sing ala bakal ketara. Sapa sing mbibiti ala nadyanto dewa wahyune bakal sirna. Matur nuwun nyuwun pangestu ya. Wayah dudu wayahe. Ana bocah wingi sore sing wani kluyuran ana Kahyangan Suralaya. Mara gage sajarwa jenengmu sapa? Takon marang aku jenengku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni. Yo dasar para nyata. Kowe dewa sapa? Jawata saka Kahyangan Kaendran. Iki Bathara Indra, ya Bathara Surapati. Badra Ladana Kasina ning endi? Iki bocah nek takon rena-rena kaya ngene karepe piye? Iki dewa Kahyangan. Ora ngger awur-awuran kaya karepmu ngono kuwi.
Kowe ngopo? Wayah dudu wayahe kluyuran ning Kajewangan. Aku goleki pakku. Bapakmu jenenge sapa? Mula aku arep takon karo kowe. Jare dewa ki pinter, jare dewa ki waskita, weruh sadurunge winarah. Mula aku mara gage kandhanana pakku jenenge sapa tak bekti karo panjenengane. Ing atase kowe wae ora ngerti pakmu jenenge sapa apa neh para dewa. Lah ning kayangan kene gaweamu apa? Ora mingkem lambemu tak ilangi nyawamu. Ayo buktekke sapa sing glundung dase njaluk ora dawa umurmu. Loh. Hat. Loh yo. Loh. Ah. Loh. Hey. Loh. Oh. Oh. Lo. Ah. Wait. Wait. Lo. Ah. Oh. Wah. Wah. Ayo. Ndi dewa liyane? Sapa iki? Bambang Wisanggeni. Dewa cilik sapa iki? Sarike para dewa Bathara Penyarian. Sing ndok karepake apa gawe gendra, gawe geger ana Kajewangan. Aku goleki pakku. Pakmu jenenge sapa? Kowe dewa goblok kowe. Jare dewa ki waskita. Lungguh ning dampar kadewan makili kabeh para kawula ning ora tau mikir kawulamu. Kapan lemu mikir kawulamu? Anane mung ngrekasake karo wong cilik. Kowe mene beras kena dipangan 5 dina, nek mung ngapusi 5 taun. Wah. Wah. Oh. Nek. Oh. Oh. Wah. Ah. Loh. Loh. Iki tek enek dewa sing raine kaya kenthongan.
Sapure rambet jaji babar pisan. Sopo iki? Mesti kowe sing jenenge Trilocana. Duk. Kemeruh kowe senengamu. Iki Bathara Temboro. Oh, Bathara Temboro sing rada dawa, Temboro. Oh, Temboro. Ya. Kowe dewa, ya genah dewa, genah bis kapan sepaton kaya ngene. Apa lek bis kapan mesti dewa nggen kuwi nek bis kapan ning turu wae. Tegese yen kuwi dudu dewa. Kowe ngerti dhewe to Bathara Indra karo penyarian tak ajar ki mau. Ora ana sing menang tanding karo Wisanggeni. Merga dhewe ora ngerti pakku jenenge sapa. Klebu kowe he Bathara Temboro. Nganti ora gelem nuduhke pakku jenenge sapa. Kelakon tak idak-idak sirahmu kowe. Kowe tak kandhani pancen dewa-dewa liyane Temboro itu goblok-goblok kabeh. Sing waskita, sing pinter ki ya mung aku. Mosok? Iya. Ngerti pakku jenenge sapa? Ya mesti ngerti wong aku waskita, tulisen men ora lali. Yen pancen kowe dewa pinter, pakku jenenge sapa? Kowe muduna ning Marcapada yen ketemu satriya bagus sing jenenge Raden Mukidi. Ya kuwi pakmu. Matur nuwun dewa pinter iki Bathara Temboro. Apalan No. Kok mesem guyu ngopo kaya wong bungahi kowe Wisanggeni? Enek dewa pinter. Senengane kemeruh. Dewa sapa? Bathara Temboro. Bathara Temboro to? Ora Temboro ning Temboro. Teme duwawa. Oh iya Temboro, manut karo kowe aku. Pinter dheweke. Pinter ya mung banget kek. Pintere mapan ana ngondi. Ngerti pakku jenenge sapa? Yen pancen Temboro ngerti manut Temboro pakmu jenenge sapa? Panjenengane paring dawuh ning Marcapada, lamun ana satriya bagus kliwat ukur ya kuwi pakku. Jenenge Raden Mukidi. Sapa? Raden Mukidi. Ora Sarmadi to? Mukidi kaya nekat kowe ngeyel kowe. Sik ora penak to. Kowe tak kandhani ya. Sakjeke wong nanggap wayang ora nek critane wayang kok jenenge Mukidi ora nek critane. Kowe dihapusi karo sing jenenge Temboro kae. Padine kae ben slamet ora kok ajar mula le jawab ngawur ngono kuwi. Dudu karepe dhewe. Lah ya karepe sapa ngene? Wah karepe Temboro yen ngono. Dioyak diajar sak pole setan alat tenan. Temboro. Mandek. Pakku mau jenenge sapa? Raden Mukidi. Mukidi ndasmu kuwi. Pakku jenenge sapa? Raden Mukidi. Mukidi ndasmu kuwi. Kowe ngapusi karo aku.
Tak kira lek temburu bae kakek Narada. Kek tangi kek sik yahene kek. Jare dewa ki ra iso mati. Dewa iki kena ing lara luput ing pati bareng ketiban tangane Bambang Wisanggeni tek ngletak kek. Kowe tangi yo kek. Yo. Kowe sing jenenge Bambang Wisanggeni. Dasar para nyata. Pakku jenenge sapa? Kowe ngawur dapurmu ora ngerti malah takon karo aku. Kowe dewa goblok. Goblok piye? Pangapunten Paman Pukulun Bathara Narada. Kula suwun ndika sumingkir. Kula badhe ngajar dhumateng Wisanggeni menika. Kowe iki perang karo bocah menang ora kondang kalah parandene mbabar wirang Yamadipati. Pedahe apa to gunane apa kowe menang karo bayi wingi sore? Tur lamun to diteliti kanthi permati bocah iki ora kleru, sing kleru ki para dewa. Bocah iki mung takon, "Pake jenenge sapa?" karo para dewa. Parandene malah dikroyok diajar angger dewa ngajar karo Wisanggeni karepe do piye? Mongko bayi iki dicemplungake karo Bathari Durga madyaning kawah Candra Dimuka. Tak takon karo kowe. Candra Dimuka ki dadi panguwasane sapa? Pangwaos kula. Durga nyemplungke bayi ning kawah ki ijen karo kowe ora? Mboten izin kula mboten ngerti. Tegese dheweke piye? Nyepelekaken kalian kula. Lah ya sing salah Durga, kenapa sing kok ajar kok bayine? Setan alas tenan.